Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain amma. Wonten sanes saking para sepuh sesepuh asri patos pinudi brisa penapeten saking para pangemban pangembatin projo pamongko wilayah Dusun Sumur RT 3 RW sekawan Gripo Kapan Purwosari ingkang satuhu kilomarkan dinangkung wonten sanipun Roko Mas Cukup Bagas ingkang satuhu kilomarkan para alim, para ulama, para tokoh agami ingkang tansah kawula tadhimi saking sedaya pituah-pituahipun ingkang sinumbu saking hormatkan Bapak Ibu tamu kakung sama putri ingkang kula hormati ugi wonten kesupen wonten kersanipun Mas Kasmin miwah Mbak Surani sakula wangsa minggahipun dumateng Pak Lek kula giyarta sekalian ingkang satuhu kula hormati. Para sanak kadang mitra karo tangga kepalih ingkang tansah jinaket. Kepareng kaliyan kepel kamartikan munggel pangandikan panter dawuhipun ingkang amugati kadang kula anem Dik Asmin kalian Dik Surani. Kula sak kanca marak sowan saking kanca-kanca campur sarikes banyu kurung entertainment. Ingkang bisa saking dusun Bubar Giri Purwo Kapanewon Purwosari. Wonten ing kaum menika dherekaken Mas Kasmin kalian garwa mbok pilih njang badhe kawontenaken tata upacara ngunduh mantu mekaten ingkang sampun kalaksanan kaicap kabulaken menika Mas Bayu Nugroho pikantuk Mbak Devitri Retno Tri Arumi putra saking panjenenganipun Bapak Sidorjo. Oh Pak Suyati, oh J, ambutan Bapak Suyati wah Ibu Sri Lestari ingkang saking Sidorjo Nggudian Sleman. Oh J, daerah istimewa Yogyakarta. Alhamdulillah rikala dinten sampun kawuri, rikala dinten Sabtu Surya ing kaping gangsal 2026 sampun kalaksanan tata upacara ijab kabul. Lumampahipun tata upacara ijab kabul saking wiwitan tengahan atau pekasan tansah pinanggih lancar wilujeng boten wonten pambengan setunggal punapa. Mugi samangke sabetinipun kaisapaken risa pinanganten saribet ngancik wonten ing madyaning bebrayan agung dados keluarga ingkang ayom-ayom tata titi teter matos sak puputing yuswa. Ingkang pikantuk putra saha putri ingkang saleh-salehah dumados keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang satu hormatan marsawanipun saking kanca-kanca banyu kurung pun sembuyung para gunipun wonten kalih lajeng penyanyi wonten 3 ingkang sisih wetan wonten Deden Altof ingkang bijil saking Purwosari lajeng ingkang tengah menika saking Sewon Bantul Vivi Veronita lajeng ingkang sisih kirang kiambak wonten Zeni Susan Lovina bijil saking Selo Pamiara Imogiri Bantul pun sembuyung audio sound system MCR nek pomo di karet ganti ini macet dislim MCR saking Muncar lajeng kanca-kanca 3 studio ingkang mijil saking Banyumeneng kalih nika kagunipun Dikti yang samangke badhe miyak swing sasana dherekaken Bapak Ibu ingkang katemben ngerapi pasugatan semonggo bobi sampun pikantuk pon rapi kadhe merdika lumantar kanca-kanca sunuman marang sowan. Dherekaken Ade Mas Kasmin Pak Ibu sang katebian. Kadhe wakil marang sowan tembang pambuka saking kanca-kanca Banyu Kurung Entertainment. Penyanyi tiga-tiganipun kasuwun sumuran semoga. Go, go, go.
kanca-kanca Banyu Kurung Entertainment Gedhok lumantar kanca-kanca seniman seniwati matur nuwun Mas Arno alhamdulillah rodang ini selingan iki Mas Guten matur nuwun ngajen kepikirane nang omah iki terima karya matur panyuwunipun kali kanca-kanca Banyu Kurung MCR Audio muga-muga kabeh laris ya sing penting aja dilarang iki mesti laris. Nah, ini masuk aku nih gune lekku Dewi, nih gune adikku Dewi. Mana yang masalahku ora bakal lek bedolan. Nek pemandire wong liya ya ora mungkin sakmono. Sing penting kena didul, kanca-kanca kena nggo golek tuh. Erin marah sowan. Talurke sekawe taksir. Bos-bosku, salaman riye. Jadi Zaki Production Ramo, Pak D, terangan Sugeng Ramo. Sayur. Sudah rawuhipun, monggo Jawa Kasta nembe pados palenggan kodhereken katang kesta wong tamu. Nggih. Matur nuwun. Nggih, Pak D. Niki sampun parak sowan wonten ing dusun Sumur. Sumur. Nggih. Sumur Diripo Pangewon Purwosari. Dalamipun. Niki dalamipun Mbak Surani. Mbak Surani sekalian Bapak Kasmin. Sak menika lenggahipun wonten sirih. Kidul. Nggih. Derek Binga Bapak Ibu nginipun kula kramakaken. Calon ki menika nggih. Oh, sudah. Wes berarti Mas. Sudah. Tanggal 5. Oh iya. Sabtu tanggal 5 Juni ya. Juni 2026. Nggih. Kita sedina Pak. Tanggal 5 ke tanggal 6. Nggih, Mas Bayu Nugroho kalian Mbak Devitri Ya. Retno. Panggilnya Mbak Jawa Kasta ini Pak. Mbak Retno. Mbak Fitri. Mbak Fitri ya. Oh, Mbak Fitri ya. Bahagia selalu sing sayur sing rukun. Dari Gudian juga Rahmat. Oh, Mbak Fitri dari Gudian. Oh iya, dari Gudian Bletok RT 5. Sidoarjo Gudian Sleman. Bletok. Bletok. Bletok apa bletok? Bletok napa bletok? Bletok. Oh, alah. Lah sing bertanya nek iki mau Bletok. kayak getuk. Niki kok mobil sampun wonten ing Pepare. Pepare menika Pak Sudar kalian Ibu matur sembah nuwun. Inggih dalam saking wonten Jelok Jalan Tarunus Pak D. Pak Sudar mugi-mugi panjenengan sekeluarga sehat, panjang yuswa berkah, ninipun pados rezeki nggih. Banyu mili boten lokak nanging sansaya kebar. Jadi kan terus nang ndongake do banget. Tapi to Pak D. Nek ora ana sing kae iki pomo 20 kok. Mungkin 12. Ya ora ngono Pak ya. Pak Sudar kalian Ibu kesak lagu menapa menika? Apa Pak lagu pun Lagunipun menika. Monggo ngendika monggo mriki. Monggo sing bahkan ampun dadukan riyen. Niki kan prologe. Napa sing nyanyi Pak Sudar? Ganggu boten ke penuk nika. Keprok. Ya. Wong tuwa luput ya Mas. Pot. Mergane masuk langsung ora dadukan yo. Ya kok dipenangane pokoke kok bahkan ampun kondurnya nggih. Nek kondur mengko nek maghrib. Nggih. Ya. Nggih dicaosi sing alas lagi nadu. Nggih. Dalu menika kok dalu santen menika ngaturaken matur sembah nuwun paring dawuh panjenengan Pak D. Kawula sak rencang saged sowan wonten dusun Sumur nggih. Karo kurun ning nggonku dhewe. Doa baik-baik kembali ke Pak D panjang umur sampean jompet Tiga kawin. studio selamat bekerja. Iki yang gone Mas ini gosipku ning Diradok. 3 studio nggih. Ownernya gimana ini? Banyak menang kali ini. Pak Granu hilang Mas. Oh iya, kamu tiru. MCR Production Audio. MCR ki opo? M opo to Pak D? Kau MCR ini Munsar. Oh, ngono to. Munsar.
Musar iki bisa sumur maksudnya musar. Nangis. Atau orang beda loh. Masa kali-kali musar. J Mucar, moga-moga ya selalu mengudara. Ya. J. Ini operatornya nyar. Nyar, nggih. Mas Kita Gendel. ke Mas. Napa Pak J? Udah kuning. Apa udang kuning, J? Udah Mas Dono. Mbak pilih sampai ke Mas Bayu kalian Mbak Dewi Fitri ngesak penelakan yang di kemawon. Bisa bahasa Jawa Mbak Fitri? Oh sakit ya, nanti ditunggu request lagunya apa ya? Mungkin kok malah bisa nyanyi dulu ora masalah. Oke baik, Mas Bayu biasanya nyanyi kok ya. Direkan kalau tempat senoman atau Birma Karyo, monggo bobile samangke wonten ing kersa muji. Mungkin nek perlu pengen-pengen badhe marip lah kalau ora. Nadyan wujud temong peksi Nadyan wujudnya mong mano. agawe talining bronto alus manis tur mraati wes wenggan kula lono Ah, cincin kok malah cincin. ngomong ngono isi podang jenar ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo semoga pedawakan menika podang ning lumantar ririn alto Matur sembahun Pak D, Mas Suraji semangat dari Makarya. Mas Ji gimana nih Pak D? Mas Jito. Mas Ji. Ditunggu lagunya apa Mas Ji? nanti kalau nyanyi Mas Uji di Rifki Pak Duko Pak Duko, oke. Mas Duko di mana ini? Orang delok Oh Mas Duko OTW ya? sini ayo delok cincinnya Mas Duko Terus alih-alihnya Pak Duko. Cincinnya Mas Duko Ah, nyari ya. Begawi perak kok Mas Mas Duko OTW ya Mas? kata orang undang aku Mas Oke, selamat Mas ke Mugi lancar. Berarti ini sedih kok ake. Wake. Iya. Aku wis kendul apa lek sambatan. Yo. Eka, ini MCR audio sound system. So
Bapak Ibu ingkang kateben ngerapi pasugatan semoga berpayugeken. Pun bilih wonten ingkang luput wonten ing panti buka pun paiki kerugi pendherekaken kadang kula ingkang astana tamu. Pun tampi marswanipun penyanyi kemudian saking Sewot Bantul. Vivi Vero Nita. Bapak Ibu para tamu, monggo mereka malah sonten karenipun Bapak Kasmin kalian Ibu Surani. Niki wonten ing Dusun Sumur. Iki sampun Kali sareng jam 7. Oh, 30 Mei. Leres 30 Mei yo. Baris sing mburi dokter ta mau tak genahke. 30 Mei 2026. Mundur mantu nek tanggal sekawan. Besok pagi. Cepakno nek diundang ngono ya dokter. Kena ora. Sembrono tak genahke. Iki warsawan Ibi. Nggih. Juga tarawihipun Bapak Ibu tamu. Ing sewu pilih kapur basa kawontenan. Wonten ingkang nggih wonten inggil, wonten ingkang andhal. Dadi pesana kelas dhewe. Oh nggih, menika nggih tunggal iki. Betul, karo ayo dhewe tetep tunggal Tunggal iki. ini. Oh ya, tak kira nek ewo dhewe kan iki. Iya. Gimana Mas Bagas? Mas Bagas mau serang tanggalan Bang Bibi ndak apa-apa. Boleh Mas Bagas yang pundi? Ini Mas Duko. Oh Mas Bagas. Nanti sebab paling simak lagu. Ya nanti kalau mau ngejawab saya boleh. Boleh. Sampai sini boleh. Mau lewat aku murah Mas Bagas. Nek lewat Pak Sartono murah, nek Aman. aku dhewe larang. Soalnya kono dijawab. Potong. Yo, Potong. kantor apa Dewi? Seraginan malih? Siap. Apa? Ninggal katresnan. Oke. Mantan Vivi Veronica, penyanyi yang bisa saking Ratna Sewon Bantul. Mobilnya sama nih Dewi sakit tindak tiga ngesoan. Mereka mau sedih pun para sepuh konten ini. Bekha. Saya ikut kita ini nih. Iya. Undi. Sinten dengar rasane sinten? Nek rasane iki gomet. Jalan ke atasnya. Bekha. Iya udah Yo. Ngemusik Mas. Oh iya, alon Mas Alon. Aku dihapusi. Tukang keyboard yo iso dihapusi. Aku malah curiga gitu. Tak melu ngapusi. Bukan baru aku sih. Ya. Tinggal katasan.
Dereken Bapak Suwi Tamu ingkang kanten rawuh semoga Jawa Asta nembe batas palanggan sekeca mudhiraken batang ingkang asta among tami. Monggo Pak Tami maswanipun Jenny Susan Lovina. Iya. Selamat sore. Pak Sartono. Ya, alhamdulillah. Sonten iki saged maraksawan wonten ing Dusun Suko. Alhamdulillah, nggih menika sawan wonten dalemipun Bapak. Niki wonten joglo. Joglo. Gawe dadak. Wih, tak kira iki omah. Omahe wong. Iki dagangan. Wah, iki jatuh di dalam. Iki sekarang ning goyo iki dagangan. Omahe kan kaya. Monggo Bapak Ibu mbok menawi badhe ngersakaken joglo. Becak bibar hajatan menika saged dipun pendhet. Iki omahe Mas Meong. Mas Meong tiyane pundi? Kucing Mas. Loh, kok jenenge Meong? Iya kucing barangane kucing. Emang kok kaya kucing? Foto. Oh iya. Nek didi ngetutut bangane ngetutut kan foto sih. Oke. Terima kasih Mas. Tiga studio. Nggih, menika sowan wonten dalemipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surami. Kula nuwun sugeng sonten Ibu Bapak derek bingah menika panjenengan sampun ndhawuhaken putra asusile Mas Bayu Nugroho menika ingkang sampun menikah kalian Mbak Devitri Retno Tri Alumi Putra putri saking Bapak Suyati dalah Ibu Sri Lestari saking Bletuk RT Gangsal RW Kalidoso Sidorejo Godean Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta. Untuk lor gambek ya terus 12 kono-kono perapatan di ana cakruk. Kalau cakruk itu cakruk duwian. Sampeyan wis tau ndono kok piye? Aku tahun itu kan kalau kono cakruk. Lah cakruk oke. Malah bingung tak. Lah cakruk iki kene ana mlarong. Kandhani kok iki ditungake Pak Sar. Moga-moga menjadi keluarga yang berbahagia. Sakinah mawaddah warahmah cepat-cepat dikasih momongan ya, Mbak. Rencana ngomongannya apa? Itu ndak. Rencana putranya mau berapa? 3. Oh, Mas Bayu 3. Berarti 6. Kok ikut ya? Ikut berarti ya padha. Berarti 6. Telu tambah 6. Lagi. Ya Allah, Mbak. Cici ya Allah tenan lho. Bikin pusing. Nek cara beteng ke manut boyo. Iki ya program kuwi. Program nyanyi ya rekan. Yo nyanyi. Ya penyanyi ngene kira nek apa? Nyanyi apa iki? Request lagu apa? Mantane. Request apa Mas Iki Bayu? kita gak bisa liyane ning doblek. Fitri. Lagu apa? Negara Angin. Koyo langsung dangdut. Sing ngake. Iki di anu iki konsep viral ngajake wong wong wedok bae. Sing lagi viral. Sing lagi viral. Ini kan buatan katalungan ngatakan sugeng rawuh nggih. Sugeng tandha Bapak menika. Pak sinten ingkang sampun nyawer Mbak Ririn. Pak Sudar ya. Pak Sudar matur sembah suwun nggih sowan-sowan. Oh nggih ngaturaken. Ngersakaken egone wong tuwa nggih mangke dipun kip. Kabeh pun dipinatani Mas. Langsung kelas Pak. Megane ku mlebune umum ya. Mosok liyane dos nagine aku arek kon dangdutan karep piye? Aku yo meri kok yo. Kita Mas Arno. Aku sih sabar sing ket engko beliau senengane jelare. Lagune apa? Lagune apa? Lagune iki sing seragen. Gandeng wis suwe landene to Pak Sar. Rasane iki dina iki aku anyep-anyep kepiye to nih. Ning sikilku krasane gatel kae lho. Anita. Sikil. Ini aku dewasa tak tutup. Kok bisa aku? Oh,
Walah. Anu Mas Raginan sing sakalen Mas. Tapi ora sedalan. Iki iso ngampet aku ki. Nggih, menika ugi makarya sareng kalian mungkin Tiga Studio. Mbak jadi kasun suami kali. Kok itu terkaya ki. Monggo nak sorenya. Wah, aku semangat deh. Yo. Kemarin kalau baju burung, dari kata-kata Sunoman kemudian dari konten panjang lagon, punten go, baju burung yang terbaik. Aku lah. Boleh, ya. 3 studio. Oh, hari ini 3 studio. Jalan 7 lokasi luar biasa sekali ya Allah. Semoga tambah sukses ya Mas ya. Tambah mengudara aja ya. Rapi aku hitung-hitungan ini 3 studio ya. Mulanya situ ilmu banget. Kanjani kok saya ini antune udah seger-seger ya. Sama. Yo. Ayo, nyambut gawe. Mantap baju bro.
kabeh. Lah iya diratani lho ya. Aku sing kemarin seragenan ora ya? Isih. Isih ya. Isih. Oke, pokoknya sore ini seragenan. Oke, aku tak seragen. Ya, apa? Bu pilih sampun wonten ing badhe kondur dari kesu kondur sewang-sewang rayu samya pinanggih. Donga patunipun kawarna dumateng ingkang amugati. Mugi-mugi genjanganipun gelar damel saking Purwa Wati-Mata Usana tansah pinanggih lancar wilujeng boten wonten pambengan setunggal punapa. Yen nanggung donga patunipun kaparinna dumateng Di Bayu kalian De Fitri. Mugi-mugi anggenipun kawula wonten ing madyaning budaya agung dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmatullahi. Amin. Lanjut kanggo sakinah. Ya dikira aku ya ora sakinah. Aku tak nek gubuk Asmara wae. Mari bukan rasakan aja. Dereken kanca-kanca yang tamu tamu mbok bilih samangke wonten ing kersanya biji, wonten go kalian BK Entertainment. Pendaftaran sementara yang masuk nanti Ruji, Mas Bagas, Mas Rifki nanti mau nyumbang lagu nanti setelah habis sesat. Ya ora ya sok ben rene nek. Coba wis rampung. Enggak Mas Rano. Bagiannya ini kayak gini. Akhirnya orang ada di sini mau.
Adan. Sampe ngasuh aku mau uyak-uyak terus yo. Catetan sajroning ati datan luntur saya merhati aku kowe dadi karwa mergo lereng neng gubeng asmara seraginan wis lur mak seraginan wis arep magrib iki masalah seraginan terus nih saya nama-nama dibagi Rin ya mana soalnya seperti Mas Danong jika direkan Bapak Sui Utama dengan kantong bertamu sepelnya kapan? Masya Allah, makasih teman-teman sekote, Masya Allah. Ini kalau melakukan aku tekan rumah mau. Oh iya. Oh ada Mbak Dek. Suara sapi, ada. Kayaknya sapinya orang kurus sama suara ada. Ye, alhamdulillah sansaya dalu tahu sansaya banyak pilih Masya Allah. Mas Kasmen kalau diserani selalunya. Sarungnya saya boten beda-beda. Moga berkah Allah. Moga kayak legian ya sehat terus. Ki lek Suraji bukan apa ya, Dek? Di Suraji kok bingung Mas. Kusine kok ya toto ngendi dalan ra apa sate kok. Ki lek. Ya rumasane semeniki jebare wis cukup gawe iki jare jebare kan ngono ya wis sareng. Ini boten repot-repot lho lek kok sampe lho aja apa lho, Dek. Rasa. Ngopo kok. Aku wis gledek lho, Dek. Mas Duka ngesaken lagu mboten, Mas? Permintaan saking pinanganten lapurnya. Oh iya, Mas. Bayu, lagunya apa, Mas? Gorangnya tadi ya. Oh, segoro angin. Langsung dikasih orang. Langsung arep dangdutan iki. Apa? Ya Allah, Mas. Guselingan dangdutan apa? Nah, Pak Guru mau gek wis kondur. Pak Guru di. Pak Guru Pak Sudar. Lah kene iki ono Pak Guru. PK Entertainment. Buat pengantin berdua, Bin Bayu dan Devitri. Sing nate janji pun ning aku
kurangin. Nek guru angin ya. Nyumbang lagu apa? Leki mau duet sama ibu Garwane. ya jam 12 katanya. Ini pergane aku kurung-kurung ini godean ini. Duet iki. Heeh. Ayo gak sisa. Ya. Hah? Ayo Leki. Ini malah mumpung padan. Saiki wae. Ayo. Ayo kira. Sepati Mas. Minta sepatnya ya Mas Hana. Aku nak orang amit-amit karo aku separat sih. Jadi kisahnya mana? Yo. Aku datang sekolah Sumatera ya Pak Cik. Oh, dari Amerika. Cik. Ya, Legiana. Aku agar kalian Legiono iki ya ini dari satrio nek Iya. ora begini. Ya aku ki jatah kok golek wit Cik, ringin. mangga. Akhirnya toprak aku tukang golek godhong ringin aku ini. Oh, panggil sayangnya Pak No, panggilan sayang. Ya. Mangga Pak De. Lagunipun apa? Wonten mriki, Pak.
rasa. Iya, Ora mau lho. Pak lha niki wong disisani setunggal Eh nggih. ngomong kok, berani makan kok. Matur nuwun ya lagi ono. Oke, matur suwun, Mas. Aduh, muga-muga berkah. Amin. Mangke malih. Semangat jenengan. HP ini kari le apa HP ini? Le nyawer. Aduh, ini HP-nya di nyawer niki. Ya, sisa di TV ya, maju. Kontak terdekat. Nah, pakai rong sekali maju 200 kali. Oh boleh, boleh. Wonten panjenengan langkah Mbak Bile. Ini ada permintaan saling kawan-kawan Sulaiman khusus buat tenaga berdua. Kita Aku kayak kasih. Mas. Ada. Oh, matur. Langsung ada. Ke atas yang sejati aja mas. Oh ya. Jadi boleh. Sampun wonten kepada kundur dari kasih kundur soang-soang rayu kesamyo pinanggi. Tunggu petunipun kaparenol demanteng yang mugati. Jadi Mas Kasmen galan desane ngelipun wonten akan bodho mantu samake saged lancar wonten pambengan setunggal punapa. Rinanggung tunggu petunipun kaparenol demanteng pinanganten saribit Mas Bayu Nugroho kalian Dede Fitri Retno Tri Arumi. Anggenipun ngancet wonten madani praninggal dados warga ingkang antut runtut pindha mimilan mituna ngantos saku putih yuswa. Lek partia disepake lagune bar niki jenengan. Oke. Oh mboten. Mangga mandhen nomor girik riyen. Iki kencak. Menurut